Buat Rido. Terima kasih. Aku gini. Iya. Suarane Dion. Oh ya. Iya. Aku warano. Iya. 100. Gandeng belam biang Bro. suarane Dion sangkut lewat terus enggak beda maneh sik meneng sik aku tanyain sik Suarane Dion. Urung ya. bro penyerah biai no suan toro Nuswantara. Oh. ora sange kok masa ngono sing biasa Nuswantara yo ngono wae Nuswantara. ya rongan terus artinya namanya kowe lho sapa tukang syuting artinya ngoni sampean kok tak dundung ini jurang ae lho kok kemawan Iki bocah ini dikanseli bocah elek kita iso ngelihat. Yang yuwangi Mas, sing genah gak ngono. Layak aku kleru-kleru mah gak genah. Gak genah. Wetan sekarang Pacaran ning wetan segoro. ya Allah, MC sak juta 500 wae. Waduh. Sing wedok ayu. Sing lanang ya unyuk. Coba ditekoni Bapak Ibu niki. Nyuwun sewu nggih Pak Bu nggih. Mas Mastur menika bagus napa elek? Rungokno dhewe. Bagus napa elek? Loh, malah enek sing nyauri telek lho Mas. Piye? Elek? Heeh. Saranipun cekak kula tak parani pamit. Yes, mantuk oh. MC aja gampang nesu ngono kuwi. Bikinane iki enek MC sing maku gampang nesu ngono diterak sepur kelinci lho. Makanya aja gampang nesu sing salah dadi wong iki wis bagus aja gampang nesu ya Mas ya. Bagus nggih Pak Bu nggih. Nggih lho bagus ya. Ganteng-ganteng dhewe. Anak bintang bintang bintang. Anak bintang bintang bintang. Bintang bintang bintang. Bintang bintang bintang. Dang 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 dang. Iki bayaran akeh ngono sing dilebut aku.
Rasane kok teman. Tenang ya. Gak bayaran. Sopo? Aku Lah nyapa? oleh dadi panitia. Lah nyapa dek kalungan ngono kuwi mbok kalungan arep ae. Aja koyo ngono kok bojomu ayu. Bojomu saiki bojo sing endi, Mas? Lah aku roh bojomu makanya aku takon. Harga kene iki ya sing ngerti garwane sampean ki ning endi melu apa gak? Ngono lho, Mas. Oh ning omah ya wis. Ya wis yo pengen sing tenanan. Gerajakan Banyuwangi nggih, sesarengan Mangga Putra dan juga Pak Maskur sing bagus dhewe. Pak perangkat desa dan juga Bu Lurah nggih. Khususnya untuk warga Boto semuanya. Monggo Mas disumet Gerajakan Banyuwangi.